Para kadang Sutrisno Budaya mekaten wau menggawe dapukan wonten ing dalu punika minangka panutuping ngatur hangesti budaya kinarya luhure nungsa lan bangsa. Cahya mudhus kali jaya tetep jaya saklaminipun. Mugi-mugi dusun Gragalan dipun paringi dados desa sing gemah ripah loh jinawi, murah sandang murah pangan, adoh saka bilahi cedhak ing rejeki. Amin amin Allahumma amin. Mancal pranatan wonten ing kraton Medang Kauripan.
Sedereng kula menika putra wonten ing sira penangkep kangge mujudaken dados pangajabipun Rama Adipati Jawasesa. Kula badhe sabiyantu nanging Guru Durgandhi. Menawi kula sabiyantu kan Rama Adipati Jawasesa tanpa ndarbeni kabisan kasekten. Menapa inggih badhe kasembatan ingkang dipun kersakaken Rama Adipati Jawasesa Durgan. Oh, dadi kaya ngono to. Anggonmu kepengin ketemu karo gurumu, kowe kepengin sabiyantu karo Kanjeng Ramamu. Mila saking menika Durgan. Kowe bisa wae bakal kelakon apa sing dadi penjalamu. Ora susah kuwatir nggih putra. Napa menika saestu? Pancene bener. Kula kepengin sanget ndarbeni Aji Jokawijayani. Kula kepengin sanget dados manungsa ingkang pinunjul gadhahi kabisan ingkang linangkung Durgan. Kowe bakal kelakon. Mula Ibu Durgagini iki ndek pusaka ampuh. Nanging ali-ali kerang abang jenenge. Ali-ali kerang abang. Heeh. Kuwi bakal mbok nggo. Nandingi prajurit sapa wae senopati sing ampuh, kuwi bakal mundur mula nggir. Ali-ali kerang abang iki tampanono. Yen kowe ora percaya, coba tampanono ning kewet gedhe kae. Ali-ali kerang abang. Iya. Namung ali-ali kados ngaten. Pancene bener. Kowe aja nyepelekake aja mung ali-ali lho, nggih. Guru Durgandhi. Ana apa sang jiwa? Mboten ateges kula mboten pitados dumateng pangandika panjenengan. Nanging kula pengen sanget mangertosi kadegdayanipun ali-ali kerang abang menika Guru Durgandhi. Yen payen kaya ngono, coba tampanono sing wit-wit gedhe kae. Oleh rumput. Ali-ali kerang abang. Sesarengan kembali ing tangan kula nibani wit menika. Saknalika ajur dadi sak palang-palang Guru Durgandhi. Kowe wis percaya to? Kula pitados Nanging sang jiwa ora mung kuwi bloko. kados pundi? Ning ana walake ali-ali kerang abang kuwi. 40 dina kowe ora kena caket karo wong wadon. Yen nganti kowe caket karo wong wadon bakal apes dayamu. Aja seneng atimu dhisik. Oh. Menawi to kula kecondhoan ali-ali kerang abang. Menika wonten wewaleripun. Iya. Kula mboten dipun keparengaken saresmi kaliyan wanita. Pancene bener. Sekawan dasa dinten. 40 dina yen kowe nganti cedhak karo wadon sadurunge 40 dina bakal apes dayamu. Yen ora percaya coba. Kok guyu lho kowe, jek kurang Guru percaya. Durgandhi. Piye? Menawi to menika jangkeping sarana kula nggadahi ali-ali kerang abang. Aja meneh kok 40 dina ora weruh wadon. Selawase urip ora weruh wadon kula mboten napa-napa. Wadon kula dadi wong sekti, kula dadi wong jaduk Guru Durgandhi. Tenane kuwi. Menika leres. Aja guyang-guyu lho sang jiwa. Aku sing melu bingung. Perkara kowe nek ora nganti 40 dina ora betah. Oh, aja takon dosa kowe. Ampun waslan semua. Guru Durgandhi. Iya, Ngger. Lapa? Menapa menika ingkang dados panjenengan panjenengan? Ngene. Menika sampun rampung kula tak wangsul mawon. Aja. Pripun? Diwenehi enak-enak kok terus balik rumangsamu. Ya aku ya kepengin diladeni wis suwe ra diladeni ya masamu ra gringgingen apa piye? Ngono kaya suwine. Guru Durgandhi. Kula lelados kan panjenengan. Kula kersa
menika pinangka sesulipun panjenengan sampun paring kaseken dumateng Pinten saestu menawi topi nangge kali panjenengan. Tenan. Wayang lawas metu meneh. Mantep iki. Guru Durgandi. Kepiye pisang jiwa? Dening sampun wonten kerampungan. Kula tumuju wonten ing sela penangkep. Selak dados panganti ngantinipun Rama Adipati Jayawasesa. Yen kaya ngono ndang tindak to. Nyuwun pamit. Sing nganti pangestu. Pisang jiwa. Nek aku sing ora percaya karo sliramu. Tak mongso kowe nganggo ali-ali kerang abang yen nganti kowe cedhak wong wanita sadurunge 40 dina bakal apes dayamu. Nek aku bakal ngawat-ngawati saka papan
Sing gedhe pangapuramu Mirah. Yen anggonku temeka rada randhat sawetara. Merga isih ana kewajiban sing durung tak rampungake. Sawise rampung kewajibanku, aku age-age temeka ning kene nemoni karo kowe. Neng tenan, kabeh pakaryan ki mau wis rampung. Wis. Yen pancen kaya ngono seneng-seneng yuk Kakang. Apa? Iki sampean ki lho. Bedheke aku kepengin ketemu sampean ki rak seneng-seneng. Lah wong sampean ki calon bojoku. Ngono sih. Ah iya. Sedina rong dina ora ketemu rasa kangen. Ya mesti to. Bejo kemayangan uripku lho Kakang. Saatase sampean senopati ana ing Senopraga. Iya. Nyatane duweni rasa tresno kelawan aku. Besok aku dadi bojomu, dadi bojone Senopati ra bejo to? Sapa manes kaya
yen kowe sing mlebu ning gedhong pusaka, prajurit ora bakal nyekel karo kowe. Mergo saben dina kowe resik ana ing gedhong pusaka. Ora weruh, ora ngerti yen kowe dekarepan Pendala Brajaluh. Wah, aku wedi. Sampeyan iki prajurit-prajurit atusan lho. Yen kowe ora gelem tak kongkon, rungokke tembungku. Ning arep aku pengen dadi bojomu. Yen kowe ora gelem wujudke Brajaluh kanggo aku. Lho ngopo aku dadi bojomu? Lah yo aja nesu kaya ngono ta. Wong wedok saiki ngaduk nyempal. Kowe ora gelem dadi bojoku, golek ning ndagalan jagatan tak ada. Iki sampeyan kok kaya ngono. Lah piye? Aku kok terus mbok tanding-tandingke karo wong kene. Yo to. Aja to, aku wis kadung cinta mati karo sampeyan. Mulane kaya kuwi, ana tetembungan jaman saiki, larang brambang murah lombok, larang wong lanang murah wong wedok tak ada. Saliyane Kiai Brajaluh to Kakang wis to. Jaluk tak colongke Mas apa kok Ora. Aku ora butuh Mas. Aku mung butuh Kiai Brajaluh. Lakon iso nyolong. Wenehke aku dadi ratu. Kowe dadi garwa Prameswari. Kurang piye nih? Dadi bojo ratu. kuwi anggonmu ngucap gampang. Sing nglakoni iki lho wedi. Karo kowe, aku janji karo kowe. Lakon dadi ratu, kowe dadi garwa Prameswari. Aku yo janji karo wong gragalan. Apa? Lakon dadi ratu, wong gragalan tak panehi beras 7 kintal kabeh. Lho iki tenan yen aku dadi ratu. Tenan lho ya. Yo. Umpama kok mengko aku gelem nyolong anane Kiai Brajaluh, sampean aja mblenjani janji. Aja wong tembung buktekke colongen Brajaluh. Nek awat-awati saka kadoan. Awat-awat. Kowe tak kongkon mlebu gedhong pusaka nyolong Kyai Brajaluh. Wenehke aku ben iso dadi ratu Mila. Dadi ratu Mila.
Kiai Brojomu aku sing nyolong. Jagat masih seneng Bathara ya jagat tasu. Prajurit jaga gedhong pusaka padha kurung lempes. Tangi. Mangariye Tandara. Tangi gilir ku mati. Tangi. Tangi. Teto. Aku lagi berjogo. Aku ki turun tanah kok. Bapak sampe sarwa Ganti gilir gumanti. sing ganti sing mulai sapa? Kula. Ora aku turu kabeh kae piye? Pindah. Yo. Ayo. Ya. Aja turu kabeh. Buka mongso. Kang dadi tetangganing para prajurit jaga gedhong pusaka ing Praja Medang. Kula ingkang dados putu angganing prajurit ingkang jagi pusaka dalem. Prajurit jaga gedhong pusaka cacahe pira dina saiki? Sampun kathah katitik sampun wonten gangsal cacahipun. Ya gene kabeh padha turu. Nanging ing sekawit kula menika sampun gilir gumanti. Siji ingkang turu, nggih siji ingkang jagi ranten. Upama rasamu kesel kudu geni-genen aja kabeh padha turu. Nanging panjenengan ampun kuatos. Senajan kados pundi kemawon kula tanggung jawab pusaka dalem boten wonten ingkang ical setunggal. Yen kaya ngono ingsun mundhut benduah lambang kajayan ing Praja Medang. Pusaka Kyai Brajoluk keng adapur asap Arcawisnu. Pundhut Sendika wis aku jang. Sinur Prabu pembudan kula. Pangestunipun, pangapuntenipun. Pusaka dalem Arcawisnu anesake pelanggan. apa gunane negara mblonjo kowe saben sasi? Tegas Yen ora ana rasa tanggung jawab. saestu kula setya tuhu dumateng panjenengan ing usil kaji. Nyatanipun kula teliti saking wonten ing gedhong pusaka menika boten wonten tembok ingkang jebol, tandha ingkang sumindhi Sinten Prabu. Mila kula boten mangertosi Yen kaya ngono saking pelakane. Praja Medang ana dom sumuriping bayi. Kula kinten Satu jodal. Kaniki. Menawa maling durung adoh. Aja pati baling Medang. Yen ora barengan karo bentuh ing Praja Medang, Brajoluk kang adapur Arcawisnu. Tindakno. sendika wis tak adoh.
Kowe bali ning omahmu, mengko aku susul. Sampeyan susul ya. Sapati. Sapati. Prajurit. Rone tanggung bebasan tanpa maleca. Yen aku senopati oleh medang. Saiki aku manunggal karo Slematang pengin ngrubuhke oleh medang. Aja nganti kawis tara. Aku tak lunga adep kono prajurit tak sapi. Ayo! Prajurit! Ayo! Ayo! Wis dipasrahi jaga pusaka dalem. Kok malah meneh kene wae. Pripun iki, Ndoro? Oh, repot. Aku ki entuk dikane Sunan Prabu. Lho, kowe kok malah pecengas-pecengis dijerekmu karo andhanmu. Kowe ora ngerti kabar. Aku ora ngerti kabar. Kabar iki medheng pusaka Sunan Prabu ilang. Ilang. Lho, kok ora roh. Malah pripun iki? Senopati Klabang Curing. Ya, Nalika semono kowe iki gak utus dari sembahan yen to sing jaga pusaka mugi. Ning ewon dene iki dina ilang malah kapara kowe wal ana ing medhang. padha-padha senopati medhang. Padha-padha duweni tanggung jawab sak utuhe. Aja nganti mbanci-mbanci ladan aku karo kowe. Mergo kewajibanku karo kowe kabeh andalmu kuwi njaga gedung pusaka. Siji ning jero, siji ning jaba. Tanggung jawabku ning jaba piye? Aku sing ning jero piye? Mergo ning jero iki kahanane kaya ngono. Pusaka Sunan Prabu wis kadung ilang. Lah kowe sing ning jaba piye? Uga aku kelawan kabeh prajurit aku njogo. Nanging apa kowe ngerti sak klebating pawongan sing nyolong pusaka kabeh? Malah kowe iki arep tak takoni. Nggih. Umpama ana maling mlebu ning gedung pusaka, apa ya ora metu saka jaba luwih dhisik? Ngoten lho. Yen kowe pancen roh, maling kuwi mlayune diduduhne aku ayo doyak bareng. Aku uga ora mangerteni ana pawongan sing mlebu ning pusaka, apa maneh dheweke kemliwir ana ing sak tepis piring medhang. Nek kok nyubriyani. Tembunge kok mlenggak-menggok. Kira-kira kowe mesti ngerti perkara iki. Aku ora ngerti. Kowe tok ora ngerti, Nggih. Coba kowe Bloko Suto kapung Bloko Bacok Sunan Prabu mangerteni. Ayo. Aku pancen ora nyolong. Ning dina iki yen to kowe ndak kok kawon aku. Aku selak mergo aku ora nyolong babar pisan. Yen to kowe iki dina kabeh prajurit sak bergadaning, kowe yen to ndak kok kawon aku. Sing nyolong pusaka Brajul kuwi aku sabela kabeh prajurit sing tak kanthi. Ora coba pastake yen duding kowe. Senajan dudu kowe sing nyolong, mesti kowe dikongkon ngubupi lan ngombyongi maling sing nyolong. Yo apa ora? Pancen tak dodo. Oh, setuju. Pancen tak Sampe dodo. didodo. Wis didodo. Oh, wah. Iki ibarat mungsuh sing manggon sajroning negara. Dam sumurut ping Banyu, banyu. kowe klebu ruyunge negara. Yen ora tak jupuk ruyung kuwi, sengara negara iki bakal tentrem. Ngono ya. Padha-padha prajurit medhang teker kadigdayan. Kluring opo kowe sing makane prati? Ki Brajuluk pancen sing nyolong aku. Ning kancaku, ning ewon dene aku sabela karo kancaku.